ingkang sarupus pito. Ya meniko
mau wong gue prap Kresna kabeh ngono tinemune bener karo kanca. Menawi sedaya menika bener, lajeng sinten ingkang ndarbeni Dwi Tunggarana Rama Dewadya? Benering ngono ana ing jiwa kasatriyanira. Mula wektu dina iki jeneng sira sakloro bakal sundu sarana perang adu kasenten, nanging siji ya aja ana sing melu cawe-cawe kajaba Bomo lan Gatotkaca. Gatotkaca murake maju Gatotkaca. Thank you.
Nih, wonten tau. Nitih saka kasunyatan kang gumelar. Sira ngono, babar pisan ora duweni jiwa kasatria. Tapi apa? Sira wis blenjani marang pranataning peranggen Bomo. Wah, waduh, ora mbok diwaji. Mula wektu dina iki dudu sira kang bisa ndarbeni bumi Tunggorono. Nanging noralio ya kadangmu Gatot Kato Kresnalan monandiko dari sungkawan tes dari sanggar kusoro ini ngopo lisak-lisik Iwan, lu jangan Iwan, ijik wani didu perang. Oh, mantem Gatot tenang, ayo bisa angkas. Boten. Pun kula ngakeni. Asal ngawon. Lah iya aja sembar kaya ngono mong perang kuwi ambegane Senin Kamis lho. Wah. Iki namung ngaturake kasekten kula. Kula todi kalih Gat Koco. Saiki wis nglenggono. Nggih, sampun. Sajai sing gresula kakak ayo dipacuke. Wis wae ayo. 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 Go. Ayo. Mbok kowe arep do ngopo to iki? Saluk tahan temen ping kira. Mundur, Dok. Bomo ya mundur. Ayo. Jangan bomo dikumpul kemari, stop. Bomo wis ngelenggono ya. Gih, pun berangkat kalah mawon. Tenan. Gih, ojo no tembe buri ini lo ya. Boten. Wes keprungu pribadi to. Gih lo. Wes tenan burung aja. Wes dud. Tenan. Tunggorono ndak pasrah ke kowe. Aku ikhlas tahan batin. Damai. Yo, tak pas lagi kowe nih ngenteni ana setahun. Ngenteni setahun. Ngombe kula gatekke. Ya sabar. Sabar tut aja semlah. Wis to kaden gak pasake kowe. Bolak-balik Bomo. Ya wis, babakan layang engko Bomo kang bakal tanggung jawab lut. Angin temenipun boh. Piye? Boh menika boten badhe ndarbeni bumi Tunggorono. Lire iki piye? Bumi Tunggorono menika maksih bumi pendudukan. Kula ngaten sanes grabipun Pringgondani nggih sanes daripun Raden Kresna. Iya iya. Malah dipun tata, dipun jaga sesarengan kanthi linambaran jiwa gotong royong sayek sayek thank you.
Meraino sumupang yang haruno katine traning uga rapu Hari, hati baju tak boleh aneh, Duk.